Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 84. Wa ila madyana akhahum Shu'aiba. Wa ila madyana akhahum Shu'aiba. Qala ya qaumi ibudullah. Wa malakum min ilahin ghairu. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa la taqusul mikyala wal mizan. Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum adzab yaumin muhit. Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum adzab wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist. Wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist. Wa la tabhasun nasa asya'ahum. Wala ta'saw
fil ardi mufsidin Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi wa ila madyana lan maring negeri Madyan akhahum akhi dulur akhahum dulure wong Su'aiban Nabi Su'aib ana Su'aib kana nanti kamu lebu dah anjir kana usene kala ngucap apa ya qaumi budu mbah sira Allah ing Allah malakum arana katwi sira kabeh min ilahin saking ghairuhu liyane selain Allah bukan sesembahan. Mulane nek memberikan persembahan itu hanya kepada Allah. Taruh persembahan. Ndi mau? Wala tangkusulan aja apa nakasa ngurangi sira kabeh al-mikyala apa mikyal? Wale takaran wal mizanalan timbangan ditenono mizan itu timbangan ini saat temene ingsun iku arakum asal kata ro'a apa ro'a arakum ningali sapa ingsun ing jangkep maknane iku ya gak jangkep ya gak iso nerangno sampean ini saat temene ingsun iku arakum ningali sapa ingsun ing sira kabeh khairin kelawan khair api kaman lu kono bisa rasa nanti Quran itu ngaji kan walat ndi mau arakum ningali sapa ingsun isra kabeh khairin kelawan api tak delok sampean lho wong sing sugih wa ini lan isi sak jane akhafu asal kata khauf apa khauf akhafu
Wedi sapa? Sapa? Ingsun. Alaikum. Atase ada bayaumin. Dinane siksa, siksane dina mukhitin kang ngeliputi. Wa ila Madyan lan maring negara Madyan akhahum ingsun ngutus dulure wong akeh Syuaiban nabi kala ngucap sapa Syuaib ya qaumihi kaumku budu nyembah sira kabeh aweng Allah malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin saking sesembahan lasan endi mau ghairu liyane Allah wala tangkusu lan aja ngurangi sira kabeh al-miqyal ing takaran wal mizanalan timbangan ini satemene ingsun iku arakum ningali sapa ingsun ing sira kabeh iku bi khairin kelawan apik sugih. Wa inni lan sedene ingsun iku akhafu kuwatir ingsun alaikum alaihi sira kabeh adzab yamin mukhit dinane adzabe dina kang ngeliputi. Dadi Allah ngutus mari negara Madyan dulure wong akeh. Dadi rasul iku teko golongane mereka sendiri bukan orang lain. Dadi nek wong ndi kali dawir ya wong kali dawir dhewe duduk wong njaba. Tapi biasane sampean lak senengane wong njaba ya. Khotbah, sapa sing khotbah? Ustaz anu, teko anu, semangat melok jumatan. Tapi lek sing khotbah, sapa sing khotbah? Cak Alim. Cak Alim ae tanggane dhewe wegah males. Ya. Padahal sampean kan gak ero wong njaba iku mung kelakuane apa. Tingkah lakune ya apa. Lah nek sampean ketemu bintine karo Cak Alim kan ero kelakuane. Jujur apa enggak, temen apa enggak. Anake pira? Sekolahe nang ndi? Bojone wong ndi? Jelas. Lah nek wong njaba gak ero men. Terus ya kami butuh hamalakum min ilahin ghairu ajare nabi mesti padha ngajak nyembah nang Allah gak ana sesembahan selain Allah. Mulane nek persembah ya sembahkan kepada Allah. Aja sampai sampean persembahkan kepada yang lain. Sampeyan taruh persembahan muga. Halo. Kowe gak usah ngarani wong liya, sampean niku kadang-kadang ya persembahan. Kapan? Sampean mangan gantek. Terus sampean guwak nang lah iku kan persembahan niku. Sadar gak? Tobat to. Mangan gak dintekno ngapik-ngapik dhewe gak dintekno. Mari ngono dipersembahkan nang ndi? Setan je innal mubadirina kanu ihwanas surat apa iku? Bapak 5.000 nek ro. Surat tok ae. Surat 5, 3, 2 Al-Isra 27. Dadi mubadir iku persembahan nang setan. Iku kelakuanmu. Sapa bedino mangan gak tau dintekno, mesti gak dintekno. Sadar apa gak persembahan iku?
Persembahan itu hanya untuk lah setan sampean persembahi. Mangan gak dintekno. Ngapek-ngapek dhewe gak dintekno. Jadi yang berhak disembah hanya Allah. Ditenano. Awas kadek persembahan mana? Syirik sampean persembahan kepada selain Allah. Wala tanggusul mikyala wal mizan. Ojo ngurangi takaran lan timbangan. Dekene juz amma sapa sing roh? Surat apa? Al-Mutaffifin 5.000 ini. Siapa yang gak hafal? Siapa yang durung hafal? Innalillahi wailul lil alladzina idzaqtalu. Terus Ro artine wailul lil mutaffifin. Cilaka kanggone wong sing curang. Alladzina idzaqtalu 'alan nasi yastaufun. Nalikane njaluk ditimbang napa naker njaluk ditetepi. Sing anget po naker cek medhite ya jelak ngono. Wa idza kalum awazanuhum yusirun. Tapi nek nimbang kanggo wong liya, nek naker kanggo wong liya dikurangi. Itu dosane gede. Lah iku niku kelakuane kaum Nabi Shu'aib. Nah, nek sampean niru ya tunggale berarti. Naudzubillahi min dzalik. Inni arakum bi khair. Aku ningali sira kabeh ku wong sing apik. Lah sampean lak wis sugih sih. Kok sik kurang ae. Koruptor-koruptor lak ngono sih. Gajine ku ratusan juta per bulan. Ngono iku sik nyolong. Ditumpuk-tumpuk bondoe. Kapan iku? Kejaksaan Agung setor piro? 13 triliun. Duwike sak kamar. Ayo hasilnya teko korupsi. Ayo wis sugih sik kurang sugih ae. Direwangi korupsi. Dadi ngurangi apa Mang? Takaran lan timbangan. Pertamina iku batine pirang-pirang. Sampeyan ero tangga sampeyan dodol bensin. Per liter iku ngapik pira? 1.000 rupiah. Tapi seminggu entek 500 liter pira? 500.000. Iku padahal sampingan niku dudu apa pokok. Lah ngono iku sik nyolong takeran. Botolnya dikurangi isine. Utawa saiki kan gawe apa jenengku sing digital iku. Iku iso diungser titik. Mulane saiki gak patek payung malahan sing model ngono iku. Sing payu apa botolan, ketok sak liter, sak botol sak botol. Lek sing otomatis iku karo sampean bener sak liter apa enggak. Mergo kena diatur iku diungsret digital iku. Luwih praktis pancene. Tapi akhirnya sampean kan karo bener sak liter apa enggak iku sing metu iku. Mas yang gawe apa? Mesin digital. Tapi ditebel iku sing anu malah gledakno tetep gawe sing botolan. Mergo ketok sak botol.
Dadi ngono iku. Ndi mau? Wa inni akhafu alaikum adzab yaumin mukhit, aku kuwatir lamun kenaan dina kang ngeliputi. Ane hati-hati. Bisa jadi suatu saat sampean dadi pedagang, dadi apa jenenge iku mang? Distributor atau dadi agen. Aja sampai katik main curang, bahaya itu. Misalnya sampean plok, sampean pangan, iku dadi geni, naudzubillah min. Lah setiap daging sing tumbuh dari barang sing panas, ya meneh-meneh tukul di neraka, naudzubillah min dalik. Lah hati-hati sing bersih. Mulane dalam Islam ku anake duwe bondo senilai pira? 40 dirham, 40 dinar kudu ditakno zakate supaya bersih. Kadang-kadang nek bondo titik ngono gak sepira, nek bondo ketok akeh. Iki zakate sakmene juta, kaya eman ngono. Padahal itu untuk menyelamatkan diri kita, untuk membersihkan harta kita. Lah kaum Nabi Syuaib modele ngono. Nakar dikurangi, nimbang dikurangi. Dadi ngono iku. Dadi ajaane para nabi gak ana maneh yaiku supaya nyembah nang Allah. Mergo dosane kaum Nabi Syuaib iku ngurangi takeran, ya diterangno masalah ngurangi takeran. Sedangkan dosane kaum Nabi Lut apa? Umu gai lesbai sempetan mairil. Naudzubillah min dzalik. Dadi ngene iku ya. Ini sebagai pelajaran, sebagai pedoman hidup kita seumur hidup. Meneh-meneh nek sampean dadi pedagang, mbok dodolan beras, mbok dodolan lenga, sing ditaker, sing ditimbang, aja sampai wani-wani ngurangi takeran. Nek iso sampean ngekei tambahan untuk memuaskan konsumen. Lek konsumen puas, mereka akan kembali berhubungan dengan kita. Nek sekali konsumen niku mang lara ati, sampean wis ganti pelanggan, mateni uripe dhewe. Dadi ngene iku. Ya, pelajaran itu kita gunakan seumur hidup. Bukan hanya sebagai pelajaran pengetahuan tok, tapi benar-benar digunakan sebagai pedoman seumur hidup. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika wa bika wa bika wa bika namutu. Orang tua, Rabbil firli wali walidayya kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma la ilaha illa a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya bidzambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru shay'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana dalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq an-sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.